Ada apa, Han? Waalaikumsalam, Su. Sepurane, Su. Aku jaluk tulung karo kowe. Iki ana jenazah Mbah ditemuno nduk pinggir dalan. Iki posisine wis nduk rumah sakit. Harus diantarkan ke rumah duka. Sepurane, aku iki gak iso ngeterno, Cuk. Tapi badanku capek banget, Han. Lah kenapa tek gak kowe wae sing mangkat, Han? Soale bojoku ameh lahiran iki. Tulung aku, Cuk. Sepurane. Anu, Suf, aku wis berusaha golek driver liyane, tapi gak ono sing ngangkat. Sedangkan iki bojoku meh lahiran. Tolong ya, Suf. Iki jenenge wis nduk rumah sakit, tinggal mbok anter ning rumah duka. Tulung tenan, Suf. Ya. Ya semoga kelahiran anakmu lancar ya, Han. Ya, Suf. Ini berkas-berkasnya. Untuk alamat nanti semua tertera di berkas ini ya. Iya, Pak. Hati-hati di jalan, Mas. Baik, Pak. Mbah. Kasihan banget sih sampean. Sudah meninggal mengenaskan. Keluargamu juga gak ada yang perhatikan. Kasihan banget, Mbah, kamu. Ada apa ini? Kenapa sih? Get wae, Mas. Kaget aku, Mas. Maaf ngageti sampean, Mas. Sampean arep ning ndi, Mas? Iki lho, Mas. Arep nganterke jenazah ning desa sebelah. Oh, Desa Winongkamulyan. Mas. Loh. Sampean arep ning endi, Mas? Kok jam segini sampean ijek dhewean ning tempat sepi? Aku ya arep rono, Mas. Aku iki teko rantauan. Iki mau malah ndeleleh bise kegasian. Aku luru tukang ojek. Tukang ojeke wis ora ana. Dadine iki mau aku mlaku. Oh. Ngono ya, Mas. Ngene ae, Mas. Iki aku dhewean.
iki juga arep nganter jenazah ning rumah duka. Jadi Mas iso bareng aku ae. Kan padha tujuan ya, Mas. Ya wis aku tak bareng sampean ae, Mas. Mas, ayo. Wah, ning rantauan piye, Mas? Penak. Mayite buak ae, Mas. Loh, maksudnya, Mas? Mayite buak ae, Mas. Wah, enggak bisa toh, Mas. Ini kan manusia. Masa kan buak, Mas? Wah, mayite buak ae, Mas. Loh, Mas. Aduh. Mobilnya berat. Kenapa tek mobilku berat yang ini? Apa gempes ya? Oh alah, iki apa sih gembes? Mas, bannya gembes, Mas. Loh, ini endi? Wah, wis diweki tumpangan malah ninggal. Wah, gak gelem wangyang ngene iki. Wah, wis diweki tumpangan malah ninggal. Loh. Lah emang kejadiannya piye, Suf? Kowe kok ujuk-ujuk ditemukan masyarakat dok pinggir dalan. Terus pintu ambulane kebuka kabeh. Lah iya. Jenayah sing mbok kon nganter bengi iku bener-bener gawa keanehan kan. Kapan aku jaluk tolong kowe ngeterno jenazah? Justru bengi iku aku heran ngerti awakmu, Suf. Heran piye han? Bengi iku kowe mondar-mandir ning kamar jenazah. Tak takoni kowe meneng wae, Cuk. Lho mosok han? Lah bojomu wis lahiran? Kowe kan ngerti, Suf. Bojoku wis tinggal bulan wingi. Oh, maaf ya han. Aku malah jadi ngeleno kowe ning bojomu. Lah terus sing nelpon aku bengi-bengi iku sapa?